Tausiah uh, nyambung rasa nyadong berkah yang badhe pun sampai akhir dening panjenenganipun Al Habib Umar Al mutuhar saking Semarang. Dumateng panjenenganipun Kaulo sub mangga Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ala kulli niatin sholihah وعلى ما نو به سلفنا الصالحون أجيركم الله الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين الحمد لله الحمد لله رب العالمين إله المعبود والصلاة والسلام على سر عين الوجود وأصل النور كل موجود سيدنا ومولانا محمد المحمود wa ala alihi wa sahbihi adada kulli wa mas'ud amma ba'du para habaib para kiai para alim ulama para sesepuh ingkang tansah kawula hormati sedaya kemawon wabil khusus nabil karim habib mohsin bin yahya al jufri habib mohsin azgaf habib muhammad bin mustafa al jufri Habib Umar bin Ali al-Jufri, Habib Muhammad bin Idrus al-Jufri, Habib Farid bin Abdul Rahman, Habib Sheikh bin Mohsin al-Jufri, Habib Abdul Qadir bin Zain al-Jufri, Habib Afif bin Yahya al-Jufri, Qus'im bin Qiyyidim Yadi, Lansidoyo para alimulama, para habay, para rawo, para qiyay, yang gang rawo, hontan masjid mereka, khusus ipun koordinator, otoy pimpinan, mata basah majelis taklim napa babus babu saadah saadah tok saadah tok saada to. saada to. saada to. saada to. cukup alhamdulillah alhamdulillah pimpinan alhamdulillah para hadirin wal Allah Subhanahu wa taala Alhamdulillah Enjang menikah Kita sakit sarang-sarang enai iki Enjang menikah kita sakit sarang-sarang Kempal Nanti kirim pandungo Gini apa nih? Kirim apa? Kirim pandungo yang muki mugi-mugi Dipun ijabah dengan Allah subhanahu wa ta'ala Dato Saki Urip Kulau Pagi Dengan rahmati Rahmatipun Allah Berkah Manfaat Sehat Afiat Kulau Emot Niki Pun kali Tahun Buat nenteng Gini Apa Gini Goro-goro Corona Jangan Tepak Corona Corona Ini Konora Nih Konora Konora Ngaji Konora Lungo Konora Gitu Corona Apa Konora Konora Wis pokoknya korona ini peraih kabeh, malaikat senyagat pengajian akbar peraih kabeh, gini apa ya, tahlilan peraih, alhamdulillah ini koronanya pun lunga alhamdulillah, ini hati-hati koronanya lungo, mbak ini diundang umikron, gini apa ya, koronanya lungo, diundang mbak ini umikron, nanti baru kuih abah kron di moga selamat kabeh. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Sallallahu wasallam. Wal ali wal man Wonten anggenipun ngandepun mulyaken Allah lung Corona awake dhewe iso bali kegiatan meneh alhamdulillah. Muga-muga manfaat amin urang mah. Semanten katai tiyang niki do'a kabeh njaluk nyuwun marang Allah. Salah siji mawon ana sing ijabah sak liyane katut alhamdulillah. Alhamdulillah. Niku nikmate wong bareng-bareng. Ngene -bareng. po nggih. Sampeyan bareng-bareng niku bareng tiyang sewu. sing sangat ngatus niku mboten ketampa wong ajeh kelakuane ya nah. Kelakuane apa? Nah, sangat ngatus niku mboten ketampa wong yang kelakuane apa? Tapi sing satu niki ketampa mergo wong khusyuk lillahi taala. Eh insyaallah berkah satu sing ketampa niku sangat ngatus sing ora ketampa minal katutin. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Lah niku nikmate wong bersama-sama. Ngene bang? nggih? dan awal dewi bareng-bareng niku mau tenamung non dunia. mangke somben teng akhirat gih bareng-bareng, amin tuh ma, amin tuh di kandang nawa wasikal ladina takau ilal jannah zumaro, wong-wong sing bertakwa marang gusya Allah dikiring berbondong-bondong menuju datang surga. masya Allah, dikiring berbondong-bondong niku dewi an apa bareng-bareng, bareng-bareng, kita -bareng. jawa tim berbun rokok. Karena wong ahli rokok ya digiring bareng-bareng Bologna apa? Gini, siapa-siapa Tintrako, Bologna apa? Kelem. Naudu bilahi, muka-muka selamat kape, anak putu selamat kape, jati ahli suarko, amin utahuma, Allahumma inna nas'aluka jannah, wa na'udu bikamin sakati kawannar, ayo barang-barang, Allahumma inna nas'aluka jannah,

الرحيم Subhanahu wa taala kita tesih berada wonten bulan Muharram. Gimana apa nggih? Utawi bulan su suro sing arang wong mantu, arang ta Bulan suro arang wong mantu toh. Kenapa kok arang wong mantu? Ne besar kata wong mantu nek suro ora wong mantu. Kenapa? Hah? Piye? Bulan duka. Nggih, bulan duka nggih bener. Niku mergo keluargane Kanjeng Nabi berduka. Gimana apa nggih? Ini bulan Muharram, ini tanggal 10 Muharram, Sayyidina Hussain putuh ini kanjing Nabi ini dibantai, sak rombongane ini kali Yazid Muawiyah. Ila jomelu-jomelu Yazid na'udhu billahi, Yang jawa ini dihajari kali kiai-kiai, Jemen datang keluargani kanjing, Alhamdulillah, Alhamdulillah, Lalu ini Sayyidina Hussain, Saak boloni, saak keluargani ini dibantai, Tengkar balak, disemblei tengkar balak, Seng tinggal teng Medina, ni ku Sayyidina Ali Zainal Abidin. Sayyidina Ali Zainal Abidin, nanti kan alit, buatan dijak berangkat bareng mergau, tersiak anton apa, gangguan kesehatan. Ditunggu ni kali apa, rewangi. niku ku sijidak. Ni alhamdulillah, kok buatan katut dijak. Nih sampun terdiri, kusti. Nek, kancik Nabi Dawo. Kullu sababin, wanasabin, munkati on yaumal kiyamah, illa sababi wanasabih. Sedoyo sebab, sedoyo nasab, niku di no kiamat pedot. Kecuali nasab dan sebabku, terus bakal ono terus sampai di kiamat. Alhamdulillah, alhamdulillah, niku terbukti Zainal Ali, Zainal Abidin diparingi. Sakit tinggal di Medina. Mirawara kata sedo syahid, anak keturunan Al-Husayni, termasuk Habib-Habib niki, niki sedoyo Al-Husayni, Al-Jufri, Al-Nabu'a Segaf niku Al-Husayni. keturunan ini Sayyidina Husain. Ini ku Sayyidina Ali Zainal Abidin melu syahid Ya orang ada ini, iya, sampai nanti saya ngamini dunga Alhamdulillah Ini ditekdir negusya Allah Sayyidina Ali Zainal Abidin selamat Saya keturunan lagi keturunan tekan teng Indonesia Ahlu Baitil Mustafa Hum amanul ardifat يا رسول الله درجي شبه بالانجم في يا رسول يا رجاء ربي فانا فانفانا واهدنا في حرمتهم يا رسول وامتنا في طريقهم يا رسول الله كل يوم نار تجي فرجان ربي عجل من قبل فرجي يا رسول Lah keranten teng gini bulan Muharram putu kinasinya kanjeng Nabi sak keluarga besar niku dibantai disembelih kabeh mila bulan duka. Ngene Bulan duka ini kita diajari kali kiai-kiai kita kados ngoten. Ora pantas kita arep seneng-seneng arep mantu arep ngerti kok kanjeng Nabi berduka kok kita mantu ora bukan kok orang-orang itu bukan. Bukan tidak boleh. Ora pan ora pantas. Contohnya pripun? Sampean wong lanang. Nggih, mboten nggih klambi ke ngligo. Kangge sarung tok nutup udel, ngisor dengkul ketutup. Sampeyan salat nang no masjid salat Jumat, kena apa ora? Sing kandha mboten sapa? Heh. apa ora? Endo pantes apa ora? Nah, dadi ana oh, no, sing kena tapi ora pantes. Gitu nggih. Ah nek oh, nek kena niku uruk kena apa ora urusan hukum. Kenapa orang wong lanang sholat ngangge ngeligo ngotot ngangge sarung sampai tekan gengkul? Kenapa? Pantas apa orang niki urusan ahlak, urusan apa? Urusan ahlak. Bila ahlak niku teng Jowo istimewa. Alhamdulillah, alhamdulillah. Bila kerja kita terus lestarikan, turun ke teng anak putu ahlak sing saya. Amin Allahumma, amin Allahumma, amin Setyo berhasil urip niku saking ahlak. Kelo keindo sampeyan sing takon kali tiyang mlaku sampai sing takon jam nek nganggo akhlak sukses berhasilmu takon nun sewu Pak sampean menika jam pinten nggih dijawab mboten dijawab mboten nek ngira kowe nganggo sakarepmu heh saiki jam pira ora dijawab tabok kowe dijawab apa ditaboki kowe nyugoi tamu mawon nyugoi mu nganggo akhlak tamu sing maune ra doyan dadi doyan Tapi nih sampai orang anggur ahlak wong sing doyan jadi ngelepeh. Gimana bang? Gimana bang? Oh tamu teko tentang ngomongin sampean buat takon Biar ini sehat, eh, sehat. Buat sugai macam-macam deh. Hei diuntal ya jintal. Iki panganan larang ini diuntal. Kau belum tahu nguntal kau ini. Hei cepat mau ngurus cepat diuntal. Kira-kira belum mangan pada. Pengen mangan kue ora mangan panganamu. Gimana bang? Merkole nyugai orang nganggo ah. Sesok ono tamu umure wong, puluh, wong puluh tahun wis sepuh wong wedok wis sepuh mek umur 80 juga wis semu. Teko nang omah musuh guane nang omahmu ki mar neng tok. Omahmu anane Ngerti? Sampeyan mlebu niku kene jawil-jewil, panganan tak ono so dipangan. Nggih. Lah kok terus sampeyan manggake dengan penuh kesopanan. Monggo. tidak hargi saoten niki monggo wa. Maune sing radoyan niku nyawak. Weneh ban aman niki enak niku. Enak opo sing maune radoyan saking akhlake niku dadi enak. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Lah niku menange tiyang sing duwe akhlak. Ngeta nggih. Bukan tidak boleh wong mantu tanggal bulan Muharram, bukan tidak boleh tapi ora pan. Alhamdulillah. Amin romah. Amin romah. merga keluargane Kanjeng Nabi susah kok kowe seneng-seneng. mantu niku seneng apa susah-susah? Ana wong mantu susahno. Padahal wong mantu niku mboten kepenak, mesti akeh susah ini bang senengi. Nggih, mergo bar kondangan ki mesti dirasani tamu. Tamu muleh kan, lha madane sing lanang e bagus siwetohi. sing wedok iki lani. Sing, sing si, si, aku kira soal mantene, mantene kabeh iki wis takdir. Panganan niat muda wang ake buat si mateng, masakin yang enak, masak segonyol tis, dipak dimasukkoh no. Salah meneh Salah kape wang mantu. Gini-gini apa ya? Mida bar mantu, terus ane kelong, alhamdu. Mergong buat rasani ke mau. Gini apa ya? Gini apa ya? Wis di enak-enak, diundang karek ngeprok isi ngerasani, alhamdu. Ngeku gini nah apa Nah apa nah, yakna? Yakna. Gini apa ya? Nah. Gine, Disuk diundang, disugoi, kepenak Masya Allah Mira, Ayo, ini tahun baru Kita merubah diri kita Untuk jadi senggenah Amin Allah, Amin Cara ini merubah diri kita Dari senggenah rumah tangga kita Suasana ini dirubah dari rumah tangga Senggenah Maka ini rumah tanggamu Suasana ini senggenah Insya Allah sampai senggenah Amin Amin Anak putumu genah, amin. Nah, beh, genah, amin. Atau ma, amin. Atau ma, amin. Atau ma, solewa salim. Solewa salim. Nek kepengen berubah tahun ini berubah tahun yang penuh berkah insya Allah dari kehidupan keluarga kita. Amin Ma? Kedah suasana rumah tangga dirubah. Gimana bang? Dirubah pripun Saben omahmu ojo pernah kosong saking bacaan ayat-ayat kur Orang kita telung ayat, batang ayat, lima ayat, sama krok, sama lebet Ini ojo sampai kosong, gimana bang Dino niki sing maca sesuk bojomu, sesuk anakmu, utawa bareng-bareng alhamdulillah. Ini tidak ada hari yang kosong kok orang ana sing maca babar blas ora. Setiap hari bacaan ayat. Insyaallah dikandani dening Kanjeng Nabi dawuh al bait alladhi yuqra'u fihi quran omah sing dienggo maca Qur'an niku malaikat sing langit. Ana malaikat sing langit nggih. Delok omahmu sing digawe maca Qur'an saben bar maghrib niku kelip-kelip. Malah kadhe delok klip-klipon, kaya sampeyan nek delok lintang teng napa? Sampeyan lintang teng langit klip-klipon. Sampeyan ana ana lagune bintang di langit. Terus amat. Me. Terus apa iso? Mosok terbang mek menari ngene iso. Kaya, ya, ya, oh. Oh, right, iso. Ma, sampean delok lintang kelip-kelip nok ingin terbang dan menari. Ngene apa nggih? Malaikat sing nok delok omahmu kelip-kelip mergo bacaan Quran niku nggih ingin aku ingin masuk rumah itu. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Sing mlebu malaikat roh. Malaikat sing gawa berkah lan gawa roh. Bukan malaikat Izrail. Ngene apa nggih? Mira omah sing biasa dinggo Quran akan bercahaya dan cahaya Quran niku akan merubah hal-hal sing ora enak teng omah niku berubah kabeh. Amin rohma. Amin rohma. Amin rohma. Dadi kesimpulane mboten enten omah sial, mboten enten. Nggih, aku omahku marane nampa joan, milene dagang ratau hasil orang, no. Aku omahku tusuk sate, sate dibakar pangan enak. Ngira mbe Omah tusuk sate apa omah ora ana omah sial. Sing ana wong sing manggon omah niku sing sial. Ngerti po nggih? tak ngerti carane gawe omah berkah wis kandhani kan, Nabi, kepengin omahmu berkah, jangan pernah tinggal bacaan Al-Qur'an ayat-ayat sing bawa cuan itu membentuk cahaya, cahaya ini ketok langit, malaikat kudu medun, langsung malaikat medun melebu omahmu hal-hal sing orang enak penyakit penyakit sial sial hilang gak besok omah niku amin untuk omah, amin untuk omah, amin untuk omah, bacaan apa? lakuin terus pola. Akeh nemo, akeh dilemu buka Quran, karena buka WA akeh di. Nah, akhirnya, Alhamdulillah, muka-muka oleh syafaat Samsung. Menurut <tik> <gulis> <tik> <tik> nah wayak <muka -tik> nah, nah dirubah pen Alhamdulillah, na omah niku mesti ono hal-hal sing kita tok raina. <tik> Kena <tik> bangke, <tik> kaya <tik> apa <tik> pete <tik> ni apa kui. Apa modron. Pindah nang Palestina, wong sudah melayu kabeh. Alhamdulillah Indonesia aman, gitu oke. Anak drone yang film-film orang drone ngebom, alhamdulillah, alhamdulillah. milah jaga keamanan niki, Indonesia niki istimewa, gitu oke. Kemerdekaan 17 Agustus mawon di Atas berkat rahmat Allah Subhanahu Wa Taala, telah sampailah bangsa Indonesia ke depan pintu gerbang kemerdekaan atas berkat rahmat Allah. Loh, Allah, bila sampai nak nyebut Allah, aja Tuhan. Iki rahmat Tuhan, rahmat Tuhan, cangkemmu. Rahmat Allah, ngene apa nggih? Napa Tuhan bi Allah beda, ya beda. Bila sampai nak sowan kiai ora ana kiai kongkon sampean, Mana maca Tuhan ping 2000 ora ana. Maca Allah, Allah, Allah ping 2000, ngene apa

Ana sing takon. Lah nek kabeh ya kowe sing ilang, ombo ilang kabeh. Apa-apa kabeh ngira. Gina atas berkat rahmat Allah. Nek nyebut iki rahmat Allah. Kowe Allah, alhamdulillah. Iki alhamdulillah enak boten Tuhan. Gina mongge. Tuhan, Tuhan. Kowe nuntun wong mati Tuhan bahaya kowe. nyebut, put-put, Tuhan. Tu. hantu hantu pas mati pas hantu wah malam mal lampir yang gini bang ini Allah beda Allah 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 les Allah. Allah gini bang Bila ayo la ilaha illallah la ilaha illallah لا اله الا الله محمد رسول الله لا اله

teng Indonesia atas berkat rahmat Allah. Mila ayo kita urip teng Indonesia niki karena Indonesia merdeka diakoni merdeka niku rahmati Gusti. Niku si. nih pendiri negara niki adalah bapak-bapak pendiri negara orang-orang yang beri beriman. Yang beriman niku ngoten. Kowe uripmu kok bisa kepenak yo? Alhamdulillah kabeh Allah. Anakmu kok pinter pintar yo? Alhamdulillah. Anak wong sing iman, Anakmu kok pinter pinter, jelas pinter. Lek mung ngneki susu kaleng wis dadi nomem. Ngono e ra mung susune tok sak kalenge tak untalno sisan. Niku wong sing ora duwe i, seolah-olah sing pinter niku susu apa? Mboten, sing gawe Gusti Allahu Akbar, Allahu subhana Wallahu akbar Illa billahi bi Nah mila para rawa Ayo kita rubah urib kita niki Ben dina Berada dalam kondisi yang semakin baik Semakin baik, semakin baik Amin atau ma Amin atau ma Sampai kepengen saya dino saya apik Sampai saya yakna Saya ya nah, saya nah, yakna Nah, Amin rohma. Amin rohma. Nek sampean dadi wong genah, dadi wong saleh, insyaallah anak putumu yo dadi wong saleh. Amin rohma. Amin rohma. Lah tiyang saleh niku pripun, Beb? Tiyang saleh niku sing ibadahé marang Gusti Allah saya urusannya marang sak podo-podo yo sae. Niku wong saleh. Salaté genah, posane genah, jagane sing dilarang Allah genah. sing ditawuhna Allah genah. Kali tangga yo apik, mbek dulur yo apik, mbek kanca yo apik lho. Iku wong saleh. wong salate genah, tapi nek utang orang nyaur, ngono apa ra? Ana Ana wong pasone genah, tapi nek bapak e sedho, mbokne sedho, gegeran warisan dikakoi kabeh, ngono apa ra? Teko wong sing di Ngene Ini ke sedengi isi orang gen, Nek wong genah buatan, Yang buatan genah ini ke pripun, Kita wiridah ini kenceng, Tapi nengukur tanah sawah, Batas omah apa batas sawah, Mentoloh wei tangga dipangan setengah meter, Akan apa? Teka uang ini, e. Sengdi, sengdi, Gitu e. apa nah nah ya? Aiko, enak apa ya enak? Enak apa ya enak? Nah, kita diajari genah ayo aja wong genah amin rauhma amin rauhma amin rauhma merga sing dijamin kali Gusti Allah bakal berkahi nanggone anake nanggone putune niku wong gen wong gen amin rauhma amin rauhma amin rauhma salewas salim wal alil wal amil ayo romah kita suasanane dirubah carane ngerubah suasana saben dina aja pernah kosong saking bacaan ayat-ayat kur. -ayat. anu pe kula lemah mboten paseh ip Aku luwe seneng wong ora paseh tapi sregep deres. Timbang sing paseh tapi ora tahu apa. Lima. Bismillahirrahmanirrahim. Tapi lima maca Quran iki mung pendakono wong mati. Angger dhewe Quran isa isa digawe titen-titen. Angger nggo Quran wong takon sing mati sapa? <laughs> Ngene nggih. Sampeyan ora paseh. Bismillahirrahmanirrahim. Kaipa alam tarakaipa pangala robbo ka dingas ngabilpil alam ya jengal Alam apa? Es ora paseh, ora apa-apa tapi sregep deres makai suwe-suwe fasih. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Timbang sing paseh tapi ra tahu mo. Ngene mongke. Bila omahmu oh, ayo saben dina diwacana ayat-ayat Quran. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Ya bakdo maghrib sampai maca gantian be anake be bojone sampai tekan isya. Ngene mangke. Tiyang sing menghidupkan waktu ihya bainal isya'ain. Ngurip-ngurip waktu antara isya lan maghrib, kelawan dikir, kelawan maosan Al-Qur'an, insyaallah kata katai uripe diberkahi Allah, mati nih husnul khotimah. آمين اللهم آمين اللهم يا الله بها يا الله بها يا الله بها يا الله بها لِخَمْسَةٌ اتفي بها حر الوبائل بما يا الله بها بما المصطفى والمرتضى وابناهما والفاطمه يا الله الو النَّبِيِّ داري وهم اليه وسيلتي يا الله بها ارجو بهم اعطى غدا بيد اليمين صحيفتي يا الله Insyaallah Allah rumah tanggane berubah jadi tangga nah. Nek rumah tanggane nah, sampean nah, bojomu nah, anakmu yo. Ya. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Biasa ini nek arep mulai sing apik niku males. Nggih apa ora? Nggih. Lah kira kita sampean wis ngerti iki maca Quran iki barang apik, kowe bakal males terus bapak ke? Ayo. Saisone. Piye saisone? Sekarang nah, kula wae hatna. dipeksa ngene mongki dipeksa mergo namung kepengin tok mboten nekat mboten dipeksa mboten bakal iso kula gadah kanca bar posa ramadan menasake nikmati posa ramadan ajeng nglampahi niat Arab melampai poso senen kemis wis sampik wis niat ngene mongki perkito tuku sahur dina minggu tuku sahur arep ditahar ning setan bisiki bojo senen iki senen ngarep wae Senen ini jari moro tua muar teko Kan rai enak kue poso heyo, ya. Oke Senen ngarep kesiap siap-siap sahur Setan bisi imnek Ojo senen ini senen ngarep Mung sunah rapopo senen ngarep kue jari sesok melungo luar kota Hei ya. Akhirnya limang tahun lah rak kelakon kelakon Alhamdulillah Mergo niat tok Gini Coba ditambahin niat Tambah nekat Wah itu istimewa Wes niat pesaur setan bisi aja senen iki senen ngarep wae sesuk maro tuwa maro tuwa teko maro tuwa ben maro tuwa ku ndelok mantune poso seneng kowe arep apa oh. insyaallah malah langsung bisa berjalan amin Allahumma amin Allahumma amin Allahumma bila insyaallah paling kegiatan sakit merubah tiap niat ba'da maghrib terus Al-Qur'an sak keluarga amin Allahumma do iso maca Qur'an to nggih saged nek bar mahrik nek malam jumat maca surat kahfi maca napa surat apa surat kopi kahfi maca surat apa Alhamdulillahilladzi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja qayyiman liyundira ba'san shadidan min ladunhu wa yubashshiral mu'minina alladziina ya'maluna shalihati anna lahum ajran hasana ma kizina fihi abada niku sop diadawuhi kanjeng nabi sapa malam Jumat maca surat kahfi malam atau dina Jumat Sore kemis sore ini pun masuk malam Jumat Sampai waca kemis sore Utawa dino Jumat sampai waca sampai Jumat ngarep seminggu uripmu dipadangi cahaya kalian Gusti Allah seminggu amin douma amin douma la opo dipadangi cahaya saing Gusti Allah dipadangi cahaya saing Gusti niku kula ibaratke pengajian temreki niki dalu kula ibaratke dalu nggih ban niku lestrike mati Pet. wong sakmene iki muleh ana sing nggawa baterai ana sing gak nggawa baterai dalam keadaan listrik mati enak ndi sing anggowo baterai apa ora anggowo baterai? Hah? Mulun boten anggowo baterai, ha handponmu mbok alik. Ngene po Melakumu ngerti ana jeglongan iki becek iki ada... ngerti kana ana bateraine, ngene po nggih? Lah sampeyan dipadangi cahaya kalih Gusti Allah nggih ana nipu jenengan, jenengan diparingi padhang ketok. Ana wong arep ngoroi jenengan ketok. Ana wong Arab ngelamar anakmu dilarah lalah wong orang genah ketok. Ngene apa nggih? Insyaallah karena sampean dipadangi cahaya kali Allah Subhanahu sampean nanti digoroi wong sing wong liyane gak ketok sampean krasa alhamdulillah. Atimu krasa lho. Iki kok kaya aku gak enak pe wong iki. Wah, mah gak gak iso hubungan dagang kali wong iki. Niku berkat atimu diwai cahaya kali Gusti. Lalu tiga cahaya berkat kowe tiap malam Jumat maca surat kah? Alhamdulillah. Alhamdulillah, ayo malam Jumat mau surat kafi, malam-malam biasa deres-deres anak Qur'an, gantian anak bujuh. Omahmu berubah, kondisimu berubah. Amin. Allahumma. Amin. Allahumma. Amin. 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 Walaliwal Cahaya Al-Quran sing ana nang omahmu iku menyingkirkan hal-hal sing ora apik. Kadang-kadang wong niku ana no sing ngeten. Manggon nang omah niku, bar manggon nang omah niku, bar tuku omah, manggon terus merasa aku iki ceke omah iku uripku ora enak, kerja ora hasil, dagang gagal terus ana apa ra sing ngono? Ana apa ra? Lah ilang ana sialmu iku, ngene ta nggih. sing dagang ora hasil, kerja gagal terus iku siale. Iku diilangi kelawan omahmu digawe maca syukur. Amin to oma. Boten namung dresok ana ah Quran mbok celuk nang omahmu. Khataman nang omahmu. Kalau jamaah manakib diundang dengan umahmu. Macam mana nakib dengan Jamaah nariah diundang, jamaah maulud diundang. Pengajian dengan umahmu. Berkah insyaAllah. Amin. Amin. Ayo, omah kok tinggal keplak. Anak. Anak. Tinggal keplak, tinggal singgah orang-orang. Maka gambarnya omah ini itu kalender. Bintang pelem muda. Anak. Ana. Oh no. so bua gye, ganti gambar para ulama, para wali, para kiai. Gira mangke. Insyaallah berkah alhamdulillah. Tempuh di bebasan iki tanggalan tumba sampean, tanggalan pondok-pondok nuku tata gambare para kiai para ulama. Gira mangke. Iku pasang, kowe percaya becik ora orang apa-apa. zaman gempa bumi teng Jogja, hari yang ketiga kula diundang ke istighosah Begitu kalau dijemput, kalau mangkat, dugi kalau. Dugi ini kampung pun roto, kabeh. Omah ini roto, selalu omah. Tinggal omah siji, digawe transit, iya ini. Kula mampir tengah omah ini ku, biasa, ngombe kopi. Beb, nanti mag, habis pengajian kembali lagi. Lihat kenapa? Mamah tamah. Hmm. Jadi bar pengajian ini acaranya mamah tamah. Hmm. Mamah, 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 Mangan. Geng, geng, geng. lak ora pokoke pengajian delok kampung niku meh kira-kira seluasnya pandangan niku ancur kabe. Omah go ambruk kabeh. Kulo omah niku niku temboke Subhanallah. Kulo kaget. Niki omah kok istimewa. Kok sampai temboke rata, mon mboten. alhamdulillah. Terus kene iku foto niki ulama-ulama foto niki. Niki alhamdulillah babe. omah niki Anak foto ini para habaib, para kiai, para ulama ini alhamdulillah terhadap dengan gempa bumi padahal di kampung ini tidak ada yang mengambil Alhamdulillah berarti anak manfaatnya, seperti apa? anak berkait, seperti apa? Ini? Ya, coba ini saya bintang pelem yang saya gunakan saya memang melindungi kucing ini ingin menumbuk pernah tidak di saya menggantung kucing ini seperti apa? seperti apa? ini, ini toh, oh Santun ya aja sing gambarane kaya ngoten. Amin taumah. Amin, Amin Insyaallah nek omahmu kok berubah kaya suasana mangke berubah sing ora apik ora apik semingkir kabeh. Amin taumah. Amin walaewal Suasanane berubah kados ngoten wong sing manggon teng omah niku ya kudu berubah sampean-sampean amin utawa hidupmu hari-harimu jadikan hari-hari yang penuh bara Hari yang penuh barokah niku pripun Kanjeng Nabi dawuh sallallahu alaihi nabi. Salwa alaihi nabi. Idza marra alayya yaumun idza marra alayya yaumun wa lam yastad fi ilmun yuqarribuni ila Allah fala buri kali fi tudu isyam fi yaum. Nek ana dina teka, iki dina apa niki? Ahad. Dina kok kulon jenengan boten entuk tambahan ilmu gawe cedak marang Allah di mongguin kancing nabi dino iki diarani dina si si jadi nek saya ini sampai ngeten oleh tambahan ilmu gawe cedak marang kancing nabi insya Allah ini yang berkah amin Allahumma amin Allahumma nek sesuk sampai gak oleh sesuk sial sesuai mana kok gak oleh mana sial mana gak oleh terus sial terus alhamdulillah Nah, supaya dina ini menjadi dina yang tidak sial, harus kita isi terus pengajian, pengajian, pengajian. Amin atau ma? Nek gak iso melu pengajian ngeten iki mergo gak ana karena ben sowan teng kene kiai. Alhamdulillah. Insyaallah uripmu kepenak. Amin atau ma? Nek sowan kiai anakmu ciri-ciri iku dijak sowan ke kiai jaluk diusap. Siapa no? Sirai ini pun bunan ini pun diusap Yai nyuntungan ini yai bintati anak sing soleh Nge, Insyaallah diusap anakmu -anak jadi anak sing cerdas, soleh. Amin. Taufik. Kaya saya tidak Abdullah bin Abbas. Abdullah bin Abbas niku cilik sowan kanjeng Nabi. Kali kanjeng Nabi diusap mereka ini. Allahumma alimhu alkitab. Ya Allah mukhamukhamu bocah niki panjangan paling ini, ngilmu kitab. Pinter saya Abdullah bin Abbas jadi ngalim ngalimi sahabat. Sahabat yang ada urusan ayat yang paham takon ada kali Sayyidina Abdullah bin Abbas Kena usap-usapannya kan kancing. Salwa ala Nabi Salwa ala Nabi Tanya sampean ribon Gawa anakmu Gini bangga Jadi diusap no kiai Loh kok kiai bib Kiai itu para habai Para habai ini anak putu ini kan Nabi Para kiai pewaris si kan Nabi Gini bangga Dijak sawan disuun ke diusap Insyaallah anakmu genah Bernah Tumak nina Amin Allahumma Amin romah. Lah saiki mboten niku. Sowan Kiai, sowan Habaib, boten anake sing delokke diusap anak sing saleh, makne sowan gendong anake nek begino tekan anaknya salehke makne nyuwun foto. Allahu Akbar. Delok barokah apa? Foto. Alhamdulillah. Ayo entoe wong ceper-ceper selfie-selfie Jadi golongan sufi, golongan suka selfie. Gini monggo. Ganti iki boten-boten sampean sing nyuwun foto. Anak iki nyuwun diusap insyaallah berkah amin rahmah. Lah nek diusap dhewe pripun kok kena, mbok usap dhewe kena. Mriki ne mbok usap saben esuk mbok wacake inna anzalnahu fi lailatul wa ma adra gamalailatil lailatul qadri khairum min alf shahr tanazzal malaikatu warruhu fiha biidni rabbihim min qul amrin salamun hiya hatta matla'il dodo sebelah kiwa di mek diwaca no alam nasrah laka satra wa wada'na allazi wa rafa'na fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra fa idza faraghta fansab wa ila rabbika mriki diwaca na apa Beriki apa sing apa? Apa? iki bon numbun kok inanzalna niki apa diwaca napa nah inanzalna iki diwaca no alam insyaallah tanazzalul malaika malaikat medun gawa ilham anakmu dadi cerdas pinter amin ya syukur syukur dari ahli ilmu laduni amin Allahumma. amin Allahumma. alam nasrah ben jembar dadani alhamdulillah amin ya Lha laniuna kanggo anak tok, bab kanggo bojomu ya iso. Nggih, bojo kok ngamukan terus, ana. Ana. Saben tak kei nyuwuk bojone, nggih. Terus kok mulai pelit kare sampean kanggo Ko pengi tak inanjalna kowe. pengi dhewa? Pokoke to dodok mek kene nek sinar, inanjal Ini nanti tangi sampai dikawal, ah. Kalau mau wedo tak kaya ini ku, sing lanang ini dilalah keselimpat jari, ngerti? Ngerti keselimpat jari? Sing lanang ini keselimpat jari, ngerti? Jari ini kadang-kadang <laughs> keselimpat juga. jari ini itu kegoda mau wedo kan itu. Oh. Sing wedo tak kaya ini, ini ku lemaknya, ini bismillah. Inak, insya Allah. hatta maslail tafaqquh tuami. Tuange ngamuk aku mbok suwek ya. Pemados sing tenanan Allah. Insyaallah oleh hidayah. Amin rohma. Amin rohma. Amin rohma. Lho napa entuk niku Beb, wong donga kok. Nggih marang Allah Subhanahu ben rumah tanggane gen alhamdulillah. Amin rohma. Amin rohma. Anake genah di sekolahke gampang dipondokke gelem nurut Mergo bocah mondok saniki niku angel. Bocah sing gelem mondok saniki niki bocah sing istimewa, alhamdulillah. Sampeyan sing duwe anak gelem mondok niku bejo, alhamdulillah. Mergo napa? Saniki pondok niku mboten pindah ngon, nek mbiyen pindah zaman Jaman jaman Belanda mbiyen wong mondok niku pindah pindah suasana. biyen nang omah ora ana TV, nang pondok Gini, monggo. Biyen nang omah HP, nang pondok ya Saiki nang omah ana pindah pondok nang pondok Gini, monggo. Biyen eh uh, saiki nang omah ana HP, pindah pondok ora ana. Nah, niku pindah situasi. Lho niku nek mboten bocah sing hidayah kali Gusti Allah, angel. Gini, monggo. Mira berbahagialah Mbak-mbak mas-mas sing -mas dipak wong tuane mondok awakmu kowe diparingi ke kerasan mek Gusti ya Allah kowe pilihan Allah alhamdulillah untuk menguasai nanti ilmu agama amin aminudahuma amin amin karena pindah situasi ini ku mboten gampang ngene bang nggih sampean mawon nek upama ora nyekel HP ngono bingung ora kowe bingung ora ora nyekel tasbih rapopo asal aja ora nyekel HP ngene bang nggih ra tasbihan rapopo. beko sungene alhamdulillah alhamdulillah mira ayo para rawuh ingkang dipun mulyaaken Allah awake nggih dirubah menuju ke arah kehidupan wong sing situasi rumah tanggane dirubah menjadi sing apik insyaallah sing semingkir amin rohma Ali wal alih wal Kalau terus ke jawabannya ibu niki bulan duka Sayyidina Ali Zainal Abidin Putranya Zainal Husein ditinggal Dengan Merdina Milan kok kerungu kabar rombongan Sayyidina Husain bin Ali bin Abi Thalib putra Siti Fatimah binti kanjeng Nabi dibantai nang gore Karbala tanggal 10 Muharram wong wong Medina ngerti lo nek ngono Sayyid Ali gitu naik yatim, masya Allah tanggal 10 bilang, Muharram Sayyid Ali yatim wong doduki kita ngomai ngelus ngelus ya Allah kau yatim ya Sayyid ya Sayyid naik yatim, niku terus jadi bulan Muharram hari raya anak abang. Alhamdulillah. Ini saking seberapa, seberapa orang kiai mengajari datang santri-santri cinta datang keluarganya kancing Nabi. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Lalu dipraktikkan, no cinta ini kancing Nabi datang anak yatim. Mungkin tanggal 10, mereka dikandalkan ke Sopong, mengurus anak yatim di bulan Muharram. Kejadiannya kecil. Begitulah. Begitulah. Ini juga coba urus-urus tahu. Diurus-urus orang Sama ini ya berodol. Kanjeng Nabi niku sayangi datang anak yatim. Le perhatian, le cinta datang anak yatim sampai sing ora yatim niku rasane kepengin apa? Saking cintane Kanjeng Nabi. selalu ala Nabi. selalu ala Nabi. Sisi dina si, si, no, Kanjeng Nabi niku miyos saking dalam Bodoh-bodoh ini, ajeng imami, ajeng imami jamaah atau masjid Mios, bocah-bocah bodoh-bodoh do dolanan pelayan dolanan pelayan dong gawa permain gawa kelambiannya anyar nyekel duit Anten bocah si sini ku teng pojokan de pipis de pipis ngerti mbak de pipis gak mbak de pipis ki bahasa Inggris the pipis apa the pipis Nah, apa? Melas. Pokoknya nempat pojokan apa? mesake dhewe ngono nggih. Kali Kanjeng Nabi diparani kok salu ala Nabi. Salu ala Nabi. Kancil sampean ala ben to, pengen salat penting salate. Ngene ngono. Ngene nabi mboten diparani niki bocah depepis kono, kanca bocah dolanan iki kok di nang pojokan dhewe diparani. Parani disopo? Nang kok ora melu dolanan bareng kanca-kancamu konjok kenapa? La Anu kok kocok-kocok dong anggi kelampi hanyar, Kulang buatan gadah kelampi hanyar. Kocok-kocok dong kenapa? Nyekar duit, kulang buatan gadah duit. Kocok-kocok nyekar permen, kulang buatan nyekar permen. Loh, lakwe, apa gantung kok no? bapakmu. Bapakku lo sedo perang bareng kaleng kancing nabi. Bocah ini ku daerah naik senakau ini. Bapakku lo sedo perang bareng kaleng kancing nabi. Oleh ibumu mu, ibu ku rabi menah. <laughs> Bapak e sahid, ibu e, rabi, Ya ora apa-apa, ngene mongke. Asal anake mbok perhatino, ngene mongke. Rabine seane tinggal sak Nah, kowe saiki gelem apa ora tak dadeni sedulure Hasan kali Husen. Nambi butuh niku dong. Oh, nek ngono sing aku iki Kanjeng Nabi. Mbih purun, purun. Dijak kondur kali Kanjeng Nabi. Lah kondur dhisik lho, perlu nyenengno anak iki nang ati iki. Mboten nang masjid sik atur mimami mboten. Afdol masjid, afdol masjid, afdol, afdol, afdol canggemmu Iki ini yang menyenangkan anak yatim itu ya abdul, kenapa ya? Waktu ini sholat, ada duhur sampai asal ini waktu ini pukul jam, maka disusulkan si sakit. anak yatim dikawal balik, dikawal pakaian, dikawal duit, dikawal macem-macem wesh bacaan itu pun pede. Ini, wesh kalau saya dolan dengan kocok-kocokmu, dolan bacaan itu Melayu. Aku pakaianannya, kelembiannya itu duit, Melayu. Kocoknya yang dolanan mau, Pak Ondo, kowe kok iso nang kene nggo kelambihan anyar? Kowe kan mau nang pojokan kana kok iso nang kene? Lah aku dianu kok diakoni dadi dulure Hasan Husain, dadi putune Kanjeng Nabi. Lah kok iso? Bapakku mati perang bareng kali Nabi. Dadi koyo ku yatim. Kuwi diakei di, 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 di Kanjeng Nabi ki yatim. Heh, Sayang ya bapak iki wis urip. Masyaallah. Sing ora yatim saiki kepengen apa? Mergo sayange Kanjeng Nabi teng anak yatim. Shallu Nabi. Salawat ala nabi. Salawat ala nabi. Ya ayo kita napa sayang anak yatim. Orap, orang orang napa boten kangge akeh-akeh. Okay. Walaupun Siti ning sampeyan ikhlas. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Siti Aisyah Isa niku pernah sedekah. Pas dahar dipalani wong ora duwe. orang wong ora duwe niku nek jaman biyen ditolak gampang. Maafi nggih Pak Ruma. Nggih. Nek sak Maafin ya pak, sana saya si mau. Si sampun, beri kita sini. Sampai gak bisa ngomong. Pak buatan-bakan artawalit, ageng gak hantar susu, iya. Kalah, iya. Gitu, pak. Kadang-kadang kalau gitar, rasa cinta, anak saya yang di rumah, matuh. bapak gak ada. Pasti ada loh, iya. Lihat di bapak gak ada kok pasti, iya. Nah, kali Siti, Siti Aisyah buatan gak ada. Pas saat itu, anane mung siji. Air tiba iki kurma siji. Siji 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 sebutir to. Nggih, dikei. Niku sahabat sing menehi kulo ketake koyo piye to. Cekah kok mung siji, iki isa dawuh. Ittaqun nar walau bisyik kitamr. Eh wedhi sira kabeh nang siksane Allah geni neraka. Senajan kene mu kamu berlindung saka sedekah dengan hanya sebutir napa seputer niku nek kang gene sampean sing tuku ora ana maknane. Gene Tapi kang gondere wong sing ora duwe makno Makna mboten. Nah, mila aja oh, ndelok saka awakmu, tapi delokan saka wong sing ora duwe. Sampeyan dedek 50.000, mungkin biasa mboke bayar parkir, biasa santeng ora ana maknane. Tapi kanggone wong sing ora duwe 50.000 niku makno mboten. Nah, mila ayo sampean biasake bersedekah. Amin rohma. Amin rohma. ngga karo yatim be kanggo miskin amin rohmah ben urip kita selamat amin rohmah mergo awake dhewe niki sering gejeduk mboten Gusti Allah sing jeduk niku kita gawe jedukan gejeduk Dewi. alhamdulillah kita gawe plesetan kepleset Dewi. alhamdulillah kita gawe jeglongan gejeglong Dewi. alhamdulillah lho kok iso bib lho iso teng Quran وَأَمَّا إِذَا مَبْتَلَهُ وَقَدْ رَعَلَهِ رِزْقَهُ Menungsanak diuji kali gusi Allah Maunya nak duur Dati nak ngisar Maunya kepenak Dati ura enak Gini Maunya seneng Dati susah Lekondo Lola nyong Kulau kok di Hina kali gusi Allah Maunya enak Dati ura enak Saya direndahkan Saya dihancurkan oleh gusi Allah Dijawab kali gusi Allah Kala Gusi Allah Orang pernah duwi Koyong-koyong tentang hamba ini Gini panggih kowe gawe plesetan dewe kowe kepleset dewe napa galalalla tuqrimunal yatim mleko kowe nalika kepenak muwe gak pernah molyakno anak yatim ana apa rak ana apa rak ana apa rak kadang ponakane sugih bulike ra duwe pak liyer ra duwe ora tau disenggol kok ana apa rak ana teko teko wong Jelak pada ini tak suka raihnya aku. Tawang yaknah itu. Gini panggil. Kadang pamani Sugih ponakani yatim orang dua orang tahu disenggol. Anak-anak? Anak-anak? Teko? Boten teko? Kok siapa ngerti? Nah ini ku. Gila. Kala bala tukrimu nanti yatim kui, gak pernah mol yakno anak ya Wala tahadu na ala to'amil miskin Nalika bondo muwono Kau gak pernah peduli perhatian Kali tonggomu dulurmu sing orang duwi Gini bangi? Gini bangi? Watak kulu natura sa'akla lama Kau mangan bondo sing duduk hakmu Sawah duduwekmu yang bawa pangan Warisan duduwekmu yang bawa rebut Anak pernah? Anak pernah? Itu yang menyebabkan kehancuran Na'udhu Nah, mila ayo balik kita urip sing lempeng jejek kali Gusti Allah sae, kali sak padha-padha nggih sae. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Rabbana ya Rab Dalamna Wa ilam Wata alhamna Para wayangan dipermuliakan Allah kita paling paling, paling hadiah ataui santunan teng anak yatim teng fakir miskin paling sedekah niku nun sewu sing mbok wehi yo manfaatmu nopo hadiah ngene nopo nggih santunan ngene nopo Ojo oh, mbak kira sampian sing ngei orang manfaat, Sampian sing ngei luwe gede manfaatnya, Alhamdulillah, Alhamdulillah, Dan manfaatnya apa? Bebong duit kula metu kan berarti kelong, Ngelia kelong, Manfaatnya apa? Ayo sini dikandak wong kuno, Wong kuno ini kuningan dani, Anak ini ngandani, Ponaan ngandani ini ngandani no, nang ili Pager mangkok, Iku luwe kuat, Timbang pager tembok, Pager apa? luwe kuat ketimbang pager wis <San> tau kurung opo to leke kok mengomong opo tak berani ping kok dereng terus ku kudu ngekandelne wis tau kurung wae lur es ngopi manane ngaku pager mangkok luwe kuat ketimbang pager mangkokmu sing mbok isi panganan mbok isi napa sana sing manfaat mbok bagine ke okay. tanggomu sing ora duwe anak yatim artine sedekahmu nggih okay. akan membangun membentuk pager nggih okay. pager yang melindungi awakmu saking berbagai hal sing boten saya, aminallahumma aminallahumma nek usaha yo insyaallah usahamu dilindungi oleh Allah boten bangkrut boten rugi aminallahumma Neng iku awakmu ya insyaallah sehat selamat amin Allahumma amin Allahumma bergo dipageri kalih sedekahmu lah sedekah sing saka mangkok niku diadiarani di, pager mang sing kekuatan pager saka sedekah saka mangkok melindungi awakmu niku luwih kuat ketimbang pager saka tembok nggih bangun pager tembok sak kuat-kuat e gempa bumi isa ngebrui awakmu ngene monggo Nina pager mangkok justru kuat akan melindungi dirimu. Amin rohma. Amin rohma. Lah ngerti ngono kok ya kadang-kadang temboke dibangun apik-apikan mangkoke ra tau metu ana ora? Ana ora? Teka wonge. Alhamdulillah. Mbedun mangko ya bangun tembok. Alhamdulillah.

Bila baca Quran saben dina. Seorang tempora ulama teko tegel masjid masjid sing apik lan bangun pager napa. Insyaallah sedaya niku nek sampean jalani walaupun hanya dengan sedikit insyaallah dadi berkah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin Berkah itu akan membuat keluargamu sing mau ne ora enak ora enak disingkirke gitu Allah Subhanahu wa taala. Nek ana sampean sing naudzubillah Due bojo sing ngene terus ana apa nak? Nana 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 ana wae. Ana. Lanang wae thok. Padha wae lanang ya ngene akeh. Gini napa nggih? insyaallah ilang kabeh niku wong nek sampean bangun pager mangkok sampean kulinake deres Quran, omahmu terang terus kali bacaan Al-Qur'an. Alhamdulillah. Mira ayo digawe program mulai kondur saking riki mangke omahe digawe ngoten. Gini napa nggih? kapan dina maca Al-Qur'an aja so pernah tinggal salat. Ngerti apa Nek diundang salat hayya alal salat mangkat. Begitu azan niku pun mbok sauri, pun seneng sampean krungu azan niki atimu seneng iki panggilan Allah Subhanahu wa taala. Allahu akbar Allahu akbar, alhamdulillah. Allahu akbar, Allahu akbar. Ngono. Aja so azan malah mbok Allahu Akbar Allahu Akbar. Ya Allah, ya menika wis azan. <tid> Ana ngono kaya ngono. Ana. Nang go masker niku. <tid> iku panggilan Allah jama'a faidu. Nek sampeyan nyauri panggilan Allah, mangke dongane sampeyan nggih disauri kali Gusti Allah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ya Allah langyul, ya Allah, ya Allah. Oh, koyen. Teluk, adan, nyeluk, tak teluk nganggo adzan kowe ngauri saiki kowe nyeluk aku nganggo donga tak sauri tak ijabahi amin to ma amin to ma amin wong biyen niku dongane mustajab wong biyen niku donga kadang-kadang ngeten tapi mandi Allahumma kitra kitri suke mercy suke kemri suke apa amso suke meri Allahumma kita tapi dongane mbok kitra kitri ngoten mandi alhamdulillah Alhamdulillah. Kenapa? Mergo nek adzan piambak langsung mangkat salat jamaah. Nggih. Kali kiai masyaallah, kali habaib masyaallah. Omayti go hal-hal sing sae terus. Vida terus mustajab terus. Alhamdulillah. Amin rohma. Amin Ya ayo awake ditiru kados ngoten ben urip kula panjenengan genah kabeh. Amin Kali tangga mboten tahu ala. perbuatannya ape ucapannya yo ape mereka kadang-kadang uang niku perbuatannya ape ucapannya ora ape mana pula mana mila hati-hati cangkem gitu gih perbuatannya ape uang tilik uang lorong ya ape mana apa? mana uang tilik uang lorong ya ape tapi kadang-kadang ngomongnya ora ape sambil kok suwe bener ketinggal anu kok pulau sanjangi dokter niki kenging penyakit kanker oh Nek wong ape, Sabar ya sabar pun sampe eh, ikhtiar terus, insya Allah hasil dan nah, ikuti yang saya. Mereka sih mba omongi ngawetan seneng, gini panggih? Ini orangnya ruang bisa so ngomong-ngomong, kadang-kadang cangkaming yang ngejeplak ngomong. Wih lorong apa? Aku jadi dokter lorong kanker. Nih, bahaya wih. Aku dikontrol di lorong sampein waktu seminggu mati ya. Lakunya bilang dino, aku limang dino, ayo kurang lorong. ana <mulikana> ora ana istighfar istighfar man yu'minu billahi wal yaumil akhir falyaqul khairan au yasmut kau beriman kepada Allah beriman kepada tina akhir soben ana pengadilane Allah ngomongen sing apik nek gak iso ngomong sing meneng nek gak iso meneng nganggo masker mergo masker ki ana hikmaih Wong nganggo masker niku diantarane ben ora kakehan cangkem. Nggih. Wong nganggo masker niku apa? Gak, gak, gak. Mergo sesuatu yang berharga di sisi Allah, berharga di sisi sak podo-podo sampeyan teng kene tangga, teng kene kanca mulya mergo omonganmu apik. Ngene mbenge. Ngene mbenge. kene gusti Allah mulia mergo mulutmu ngomong apik zikir, maca Quran, istighfar, selawat. Nggih, mulutmu iki kethoke sing apik, kalimat thayyibah. Kalimat thayyibah ning gusti Allah niku zikirmu, maca Quran, tasbih, istighfar, iku dadi sampean mulya di hadapan Allah. Omongmu sing apik teng tonggo, teng kanca, teng sapa-sapa dadi sampean mulya di kalangan pergaulan. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Mila dikandakno yang berharga yang keluar dari mulut manusia niku namung kalimah napa? thayyibah. Napa sing berharga? Idu idummu ra nregani. Mateso ka murutmu ning ranurgani. Nek idummu niku berharga. Bokjo, bayu, bongro hutan, ngene, nyadane salah ndok kok men perkara. Nggih, tangko lewat. Aduh, dawa yo. Nggih, idhumu tidak berharga. Napa? Iler niku keluar dari mulutmu. Ilermu niku keluar dari mulutmu yo ora ana rekane. ini ilere manungsa niku payune iki kyai-kyai kendal niki sugih kabeh. Santri niki piroe iku. Nek turu tak dai bathok. Tes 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 Sewengi ora timang liter apa. Nggih napa nggih? Nyata niki apa? Idu yo Ora bayu, sing bayu Karimah to. nate ngaji. Isuk waya kopi, dikene ngene iki sista ora babo. Kursa kewolo karo loro. Kursa kewolo boten tiyang sanes, niku pernah ponahani tanggone koncane bapake kanca kula. Bu Pernai biya dangdeng. Woteng Sumatera ngaji digawe kopi lho. kurangu besici wah enaeng eh. lakuk sing panitia kondoh, wah bib nikku sing di unjuk nikku kopi biasa nikku saki lu mau satu sebelah ini enak saki lu sejuta setengah eh. kopi kok sejuta setengah Hi, kopi apa loh ini kopi istimewa loh istimewa ini nanti loh di dengan ini ku perikpon ini kikopi aladiyah rujumin silitin luak ah. kopi sing metu soko silite Ora padha sing lwa lwa. Cilet muga istimewa. Sing metu saka silite meneng sawang bua air mbayar. Ngene kita aja som. Sing metu saka mulut muga ana rekani Sujud kita marang Allah Subhanahu wa taala sing apik teng Gusti Allah sing sae teng sa Amin ya rahman. Amin ya rahman. Sampeyan berbuat sing apik ini mboten bakal rugi, merga perbuatanmu bakal balik teng awakmu. Ngene Man amila solihan falin Orang yang berbuat baik kembali kebaikan itu kepada dirinya. Wa man amila suan falin nafsi. Wa falaha. Insyaallah ba berbuat sing ora apik ya balik teng awakmu piye, Mbak. kabeh elek ya bakal balik teng awake dhewe. nandur bakal ngun nandur jagung ya ngunduh Nandur telo ya ngono. Aja nandure jagung telo, jaluke panen duren. Ya Allah, panen duren. Ya Allah, panen duren malah kare teko dikaplok. Apa? panen duren? Pah. Nanduri jagung njaluk panen apa? Amin. Nek sampean kabeh makhluk digelakno apik kare Allah. Amin Amin rohma. ketekan tamu sambat. Masya Allah yang sak kampung itu keting nih kali kulo, anu anu anu, tutu wong sing kampung sing keting kali kulo, sampean getingi wong kampung kue dibales kali Allah Subhanahu wa Ta'ala, kabeh bakal ngunduh hasilnya piambak piambak, mila ayo berubah sana ke sing ape, insya kabeh bakal ape, amin aminudahuma amin Allahumma, amin Allahumma. astagfirullah Rabbal Rabe isin niki. Saben wis kepanasan. Nggih. Engko Pak malingono dulu. Wis ateh momet to putih-putih koyo sireng-ireng lah mopo. Nih wis ireng-ireng iki putih-putih saiki kena panas nih ireng nggih. Ireng donga. Nyuwun marang Gusti Allah muga-muga taun iki dadi taun sing paling apik dalam kehidupan kita. Amin Allahumma. keluarga kita, kangge anak putu kita. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Afdhalu ana wan nabiyuna min la ilaha illallah. لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم kalimatu haqqin alaiha nahya wa alaiha namutu wa alaiha nub'azu insyaallah minal aminin al amin al amin al -amin. Al amin ya rabbal al alamin بسم الله الرحمن الرحيم ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قره اعين واجعلنا للمتقين اماما اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما اعطيت وقنا برحمتك شر ما قضيت وحسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله على سيدنا مولانا محمد وآله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين و Salikin, nunggu. Kebagus gue. Sampean purun dongo gawe dongak ke anak-anak purun purun. Mangkit tak titip no, Kiai isef, ge. Sampean moto kopi, ge. Insya Allah kaya ke anak-anak, ben anak-anak itu anak anak-anak genah. Amin Allahumma, Amin Allahumma, Amin Allahumma. Sampun matur nuwun kita langkung nyuwun maaf sing iki banser maketan teng sebelah kiai nggih. Banser niku sebelah kiai nek dhuwure kiai serban. Oke. Sebelah kiai ban duri kiai. apa doa piye? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Nek dhuwur ya mulya, sebelah nggih mulya. Ngene mangke. Nah, apa matur nuwun kinah langkung nyuwun maaf sing wallahul muwaffiq ila aqwamit Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Badan dosa salaman ye. Alhamdulillah acara nyambung rosonya dong berkah tahun ini berjalan dengan sukses. Mudah-mudahan tahun yang gak ngajeng kita gitu, lebih sukses kembali. Amin Allahumma amin. dan matur nuwun sepindah malih mbo pilih Bapak Ibu niki wau mboten oman soko bungkusan niku nggih saking panjenengan Wiamba dadi nemami mboten oman nge, berarti nggih mboten salah kita nangge ngumpul notak nggih moga-moga ditambahi segane notak